Jadi wong itu dudungo terus ya oleh, jarang dungo ya oleh. Tapi nasi jarang dungo niati mergo wis didongakno Kanjeng. Ada nah, ulama jenis Sufyan As-Tsauri ku jarang dungo. Mulang ya senengane. Mergo dene is iktifak ngalap cukup mek dongane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi wong mulang itu otomatis untuk dungane Nabi. Karena Nabi nganti ngendikan ala khulafa'i rahmatullah. Wong sing genteni aku mesti entuk rahmat ya Allah. Sinten ya Rasulullah alladzina yuhyuna ma amatahun nas min sunnati yang gelem ngurip-ngurip ilmuku yaiku untuk dongaku. Jadi kowe donga mbek nangis sebab aku ngaji ku cek mandi aku ngaji. Buktine ke donga keramat cek keramat aku. Mergo agar sing ngulang untuk dongane Kanjeng Nabi. Mulang sing bener orang umum-umum notok kaya hamdan mega. Mulang maksudnya mulang iku mulang sing bener, maksudnya ora ono order. Mulang kok anggere jame tambah eling jatahe tambah. Mulang opo to anu niku? Iku mergawe ora mulang. Mulang iku wis pokoke mulang, iku jenenge mulang. Mulang kok bareng jame ditambah eling, eling. Eling nek jatahe tambah. Barang ngerti sertifikasi ini turun, kok tetap padahal ono sertifikasi. Yuk. Kalau buat tengok celok ngeliat, buat celok hamdan ya, buat tengok. Kalau jeling dewi bah mun, nggak mulang wahab. Gak katus kalau saat niki, mulang itu wenanan. Jadi bah mun niki gue ngafaroi bidato. Niki dewi bah mun buat tengok dewi kulo. Mulang tenan jong ini niki swargo. Kau rano santri sing bayar. Dato itu sono sing bayar. Tapi yo mulang, yo muka-muka diganjar. Tapi cara pengiraan ngajar sudah alasan. Gus untuk amplop nama sih. Cara pengiraan raga jar, wes dua alasan. Tidak kau pulau melangat ini rata digajar pengiraan buang kune. Semulang, segerung ono hamdan hamdani. Terus kak roha ekia ini, misalnya aku teko terlambat, yo salah. Lu ngusing mulang, kau ijek. Salah, gus saya mana kok serung rawon lebih. Ribet. Ini ganjarannya gede. Ya mulang ono loro. Ini dawe bangun dawe guru-guru. Ono mulang tenanan, ini yang tadi sini mulang tenanan, di dunia wal akhirah, ono mulang order. Mulang order ya muga-muga sih, diganjarnya akhirat muga-muga, tapi sifatnya muga-muga apa? Mereka pengiran di alasan orang ganjar gitu apa? Wes nyorek ngono kowe jajal. Dokter ya podo, val, noval. Podo, ya podo kabeh, maksudnya ini, ojo kok terus dokter ngerasa kumulir, dokter ya podo, nak ngobati wong, sing ana catetane ya ana hitungan dunya, ana sing ikhlas ya ana hitungane. Maksudnya pangeran ora kena dibodoni. Padha kabeh semua sistem dunia ya sama. Tapi sing tobah ya ape daripada ning omah diamuk bojo. Ikhlas tapi bikin ketidakstabilan. Koe ikhlas ning omah geger kan mergo ora entuk apa-apa. Mula di kanca kiai ning Indramayu kisah nyata. Bapak aku latihan nyia, aku tau udan-udan guling sepeda mau tak cekli amplop agar amplop ijek selamat. Tak tahu ilmu kiai kiai kok gak ikhlas. Ikhlas sih ikhlas bapak, tapi piye carane mulai ragu popo itu. Maksudnya oleh terang nafujune itu piye. Ya terang nafas sepeda guling amplop hilang. Tetap salah, tetap salah. Ya tapi mau ngomong aja, kayak tersinggung ya muka-muka. Sementing itu Qurannya ngoten ya, napa? Ya kaum ittabi'ul mursalin, mursalin sapa ittabi'u malla yas'alukum ajr. Jadi takrife rusul tuh banyak. Jenenge rasul mesti kenal malaikat Jibril untuk wahyu ke Allah. Iku takrif sebenarnya. Tapi Allah kepengen memaklumatkan di antara definisi rasul malla yas'alukum ajr. Wong sing nak mulang ora njuk opah. Is guling-gulingan. Mulane sing is guru-guru ning madrasah, ning SD, pokoke ning sekolah formal, ku mulangi non formal kudu banter. Nggo ngafaroi, nggo ngimbangi sing tambah jam ngrasa tambah apa? Wis moko dhewe sing ora lha. Maksude iki ngomong hak tapi ya rada pait-pait sithik lah ben ki nek mati disangun maksud e ngono tok tujuanku. Lu kulon punya desa binaan teng Sragen teng Mudi-Mudi itu tanpa ngundang. Saya kalau ke Jogja tak ambiri. Tanpa ngundang ya ora janjian, gua langger teko. Ayo ngaji, ya sudah ngaji. Enggak janjian, enggak ada, enggak tak telepon. Ya kadang sing ngaji wong 100, kadang 50. Tapi kula njenengan yang keramat lha ya kaya sing ngaji meskipun ora janjian.
Nah, wong ra kramat iku publikasi nganti mati, urip matine urip. Jeneng ora kramat. Angel ngangkate angel. Kowe cara tak iklano ning TV lah gak ngangkat. Iso iso. Iya, iya. Ya iki tak kandhani ya, dadi mulang sing entuk gaji iku ya oleh lan ganjaran akhirat muga-muga ya entuk iso fitunya hasanah. Ya kok kaji tugas ngoten niku. Kaji tugas itu untuk gaji. Ya kudu syukur fi dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Tapi ya beda mek kaji sing adol Tegal mosok pangeran bukan madakno. Gak iso nang ngarepe pangeran, Gusti kula ya kaji. Tapi ki tenaga musim untuk piro? Digang dosa. Terus iki tok kowe ya kaji. Nggih Gusti Tegal kula kadol. Wedhus kuru kula nggih kadol. Pitik kula jek mlayu kula cekel Gusti. Nggih mayoran nggih syukuran. Kira-kira padha gak kaji kadol mek kaji entuk? Gak jawab ya. Enggak jawab. Ya beda, ora padha kok di padan. Tapi sing tugas ya apik. Misale ana sing tugas sing kaji sing adol Tegal ya ora ro dalane. Paham ya? Ampe marang Mekah marah kliru nang Sare Abi Jahal malah repot kan. Dong ya. Artinya sing kaji tugas nak kepen ganjarane akeh. Misale tugase 10, lakoni kebaikan 15. Lah sing 5 iku ikhlas, apa? Paham ya? Jadi misalnya tugasnya kok jam 8 sampai jam 4. Bengi ra dikongkon lah tugas golek wong kan Indonesia sing ilang, golek mama sing ilang. Sing rayu, ra sing ayu. Go ngafaroi sing tugas. Dong ya iki jazah sekaligus. Lho kula bolak-balik kaji tugas iki tapi ya tak ora ngerasa ganjaran. Maksudnya ya tak sebagian duwe tak sedekono aku ya tugas di luar kewajiban go ngeling-eling faktor perintahe penge. Cukup apa tugas jam 8 sampai jam 4 bareng jam 8 pas mlaku-mlaku ning mall ana wong tersesat ora jamku. Oh bocah kok ora bakat ahli swarga. Dong iki clear ya iki Muharram ben nonton niat be maksud ini kan wulan napa? Muharram ya nonton niat iki mumpung tahun baru. Nonton niat sing apik ta apik sing elek rondo rapati elek wis nek apik kaboten ya eleke dikurangi napa? Kata wara ini jazai Mbah Mun. Aku nak mulang ini kihak kau ini swargo. Mulang wahab pas itu. Mergo mulang ini kira untuk bopo. Dan aku pidato itu rara untuk merga. Iku tak kafaroi. Hasilnya tak gue bayar pondok, tak gue ngurumat santri. Tapi ngaji tenan yang ini kia. Mesti ngaji. Wong ngerah jelas-jelasnya tadi. Murun salam Muhammad soleh alaih. Suruh murun menudah. Serapati paham. Pokoknya ini gue rame-rame. No. Ya tak warim mergo ya pas iku iki eling kula Mbah Mun dalil ya qaum ittabiul mursalin ku ittabiu malaisalukum ajra padahal ma'ana rusul rusul itu punya definisi banyak yaitu orang yang dapat wahyu dari Allah lewat Jibril orang yang dapat kitab suci orang itu definisi rasul tapi di Yasin titik beratnya definisi itu yang tidak minta upah ya definisi rasul itu kan kata misalnya orang dapat wahyu yang dapat kitab suci yang disuruh tablek. Tapi di ayat itu enggak bakas itu semua. Sing dibahas apa? Ittabi'u malaisal gumaj. Fal rumah novel beberapa krungu ah ben ati terang. Dadi definisi rasul sing gak njaluk opa. Untungnya definisi dokter ra ngono. Definisi kiai ora. Yo ana kiai sing bali lho niku rasul Gusti karena rasul kudu maksum kudu sempurna. Nak kiai mboten perlu. Ya oleh ngilah-ngilah ngono iku ya oleh apa? Bende pekerjaan ngelah no. Tapi kecuali kula jeling dhewe Mbah Mun ya. Mulane kiai-kiai kados Mbah Zubair riyen mesti di desa binaan. Kula ngantos sak niki niku teng Jogja nggih. Ada kampus yang saya kerja profesional dapat royalti. Tapi saya mesti menyertakan ngaji-ngaji yang tidak dapat apa-apa. Ngiling-ngilingan iku perintahe pangeran no. Ngiling-ngilingan iku sing perintahe. Ya dan yo dadi nak duwe tugas ning madrasah sing jam tambah. Kue untuk tambah ya rapopo, tapi nambah jam sing di luar, gak apa, di luar jam, terus aja harap-harap, engkau nangkas masjid buat tarif, mulai masjid kok kodo takmir, lu nggak sering ditakoki wong bingung, Gus, wonten kiai ngaji rutin teng masjid, di sangoni nggak duit takmir wasal apa beten, kok takut aneh wong bedet, nah, tak takoki, lo kau kaji sugih tak kaji melarat kaji suge nak wakofe kanggo bangunan gak oleh disangkono kiai tapi nak wakofe iku kemaslahatan masjid oleh disangkono kiai maslahate masjid ku nak ono napa
pengajian. Nak kepengen ora khilaf ora usah tafsil sangon iki ini om. Kowe kepengen nganggo dhek kas masjid kan ben duwe murah kalah ngono. Kok malah bakmu lek lah takok daripada ngomong dhek kesempatan ngamuk ya mending ngono. Ya kan misalnya ono masjid lagi dibangun. Kira-kira entek 200 juta. Semua orang nyumbang tuh kan bayangannya kan tinggal masjid sing entek 200 juta. Jebule kayak pengajian akbar entek 10 juta pakai uang itu. Kira-kira suben ketemu pangeran terus yang nyumbang dikonfirmasi. Kebetulan kiai ini nyuwun sewu mlete utawa ndak sesuai definisinya. Misalnya kiai ini NU, lala sing teko sing ngaramno tahlil misalnya. Utawa sing nyumbang iku ora ngaramno tahlil, sing teko iku nyariatno tahlil. Donatur ngene iki kira-kira ikhlas gak? Misalnya aku yo, aku iku pengagum wong alim. Jebule kiai ini hamdani, ikhlas gak duitku digo hamdani wis? Gak jawab ya jujur we. Kira-kira. Ikhlas di digo kran apa digo tidak jawab ya, jawab dan betul lho ini hukum lho, buatan nyindir sinten mawon mulanya ngendikan Imam Ahmad, Abu Hanifah wong nak wakaf ning masjid kudu ditambahi wa masolihihi napa? Mergo anggar gue masjid itu maknanya pikiran wong mesti bangunan kan tigo keran, tigo kerami sebelumnya gue pengajian akbar gue podium itu misalnya podium itu berapa, sing mewah berapa dan gangsal juta rong puluh jubile wong ape wudu ra ono krane beb sono sing ning jeding kepleset perkara ora layak kamar mandine sing umpama dik 20 juta iku nggo iku selesai fisab gak kira-kira wah banter kadang sing setuju adil ya rodok drengki ribet manusa ribet sing setuju adil ya rodok drengki sing setuju gak apa-apa itu nyepelek no hukum kayak milih di dengki sampai nyepelek no hukum biasanya itu menusuh sing cenderung adil itu rodok dengki muangkel no balik untuk sakmunu sing munamuni rapopo cenderung nyepelek no hukum jadi anggar hukum mesti bina huma jadi suhus pangeran gak hukum mimbeni damin mimbeni farsiw wadamin hukum itu mesti ngono sing munamuni halal mesti nyepelek no sing munamuni haram rodok drengki iku manusa ya semono manusa wis lakone lah hukum kudu ning tengah-tengah kudu labanan kholison sae kholison ya contoh tengah-tengah ngene iki rungokno tenan misale ono masjid wis sehat semua bangunan sehat sistem wudu sehat sistem sesuci sehat iku kan kebutuhane wis rame takmir lah ngramekno masjid lah ngene-ngene iki nggo nyangoni hamdani kok nyanyi apa mesti hal ya nyanyi sing religius orang dangdutan maksudnya itu ya soleh tapi ada masjid yang 200 juta itu uang induk jatah kamar mandi, jatah kran, jatah jadi gue pengajian kalau 50 juta mau perkara ada tokoh nasional misalnya ya cara, ya mesti hisap lah dul, dul, uang dua induk waktu itu paham ya? Pemenang panitiannya suku anggur merah, anggur putih wijo terus ngomah mangan bar mangan bontot waduh nganggo duit kas napa masjid induk tabane dadi kedah dibedakno ya hukum iku mau mimbeni farsim wadamin terus ada tadi kalau sampean muni haram jangan-jangan itu maslahat kanggo masjid nak kowe muni halal wong wakofe ku lilit bina walit toharo kok dinggo panggung dong ya setuju ya iya dan setuju sing haram tak halal tak tengah-tengah ya balenin aku bisa ini ngaji balenin dong ya hukum mimpeni fardhu wadamin iku hukum sing bener iku sing lahirno labanan kholison. Kowe munamuni haram, kok nak masjid ku mati ra ono pengajian, yo repot. Munamuni halal keseringan nganti gerus anggaran thaharo suci yo repot. Kowe ngaji ngene lho. Ngaji ngene iki halal ta haram? Nak delok golek ilmu halal, tapi nak delok dari bojo, wong ngajine ya mene kok isuk wis teko. Nak ra kok ngedok kewajiban ora ono. Ya eling-eling, jadi hukum iku antarane ya mau misalnya masjid mati mergo ana pengajian kuwi disalahno pangeran.
terlalu ono pengajian sing nganggo kas masjid sing iku jatah sesuci. Kuwe ya disalahno. Pengiran. Kau wakaf itu tidak boleh digunakan kecuali peruntukan niate wakif. Lah niate wakif bayangno kan tak sumbang 10 juta ben kerane iku enak anak wudu. Jebule nggo pengajian akbar di nggo podium. Wis ngono kiai niku beda selera mbek kowe. Kula bolak-balik kula nak kiai sendiri laporan Gus masjid kula Gus. Rien tak wakafno kangge tahlil malah sakniki tahlil temen iku diharamno. Sing walian yo nate. Gus kula nu berkeyakinan ngoten niku bid'ah sakniki digo ngoten iku bar. Lho kan mesti wong nyumbang kan pikirane kan ana masjid dibangun pikirane duwike iku dadi kerami. Dadi kran. Wong kula sering ketemu tiang mboten nate itikaf tak takok iku ora tau itikaf kena apa. Kula nyumbang kerami Gus. Kerami kula sampun itikaf. Jadi bayangannya itu orang nyangoni mubalek tapi enggak kerami. Kemudian peruntukannya jadi podium. Ya, tapi kalau misalnya ngaramno yo keliru, masjid itu yo ra urip nak ana pengajian. Yus ngono hukum itu mimbeni farsiu, wadamin kudu ngelahirno labanan khalis. Jadi seni yang lola hukum itu kena farsin yo najis, kena damin yo najis. Maksudnya ora bener kudu ngelahirno labanan. Kayak ngelola wong wedok. Wong saleh ngeduwe wong wedok. Iku ya apik. Mergo para wong wedok fitnah meneh iman-iman sak Hamdani ini ribet. Iman pas-pasane para wong wedok ayu kan masalah. Tapi misalnya wong saleh gak gelem ngurusi wong wedok terus diurusi wong fasik, kaya disalahno pangeran gara-gara wong saleh gak peduli akhirnya wong wedok iki dibina wong sing ora bener. Al-i'rad an ta'limihinna juga la'i'rad an irsadina. Dadi repote ngelola wong wedok kan. Ngelola pejabat ya sama, ngelola masyarakat ya sama. Tak balenin aja. Kue irot anin nisa, alasanem firoron minal fitnah ku apik. Aku mau para wong wedok, ben ora kena fitnah wong wedok apik. Tapi juga firor an ta'limihinna wa irsya dihinna. Berarti kamu juga gak ikut proses mengajari. Tapi kue ngajari tenan, yo fitnah tenan, imanamu sepiro. Lah, hukumnya orang anan, orang ngiri kudu labanan. Khalisan. Dong ya, kue yang pejabat ya bodoh, kue parek pejabat, kue nang toma. Orang parek nak pejabat parek aliran sesat, kue yang repot ya Islam. Parek kue main proposal wae. Yus ngoni wis kira guys, wis do tuwa to paham to, maksudnya gaya tengah teng. Dong ya, dong tora. Wis cerdas. Nanti kulo niku temuriki termasuk kiai utama. Kulo ngajak Hamdani, Kang Ali terus semua. Merkoron wis kiai, misalnya tak derek nak aku terus masuk kiai kok gawa sandal, gawa notas kan yuk kapan dadi kiai? Tapi nak ratau tak jak, yuk raro carane dadi santri. Ita itu kok kiai dewi. Iya suwake ngono lah, suwake segi. Dong ya, manggil temen rong gue. Mulane Quran itu jamiul kalim, ora ono kitab suci kaya Quran. Iku nak gawe aturan ngono. Wa inna lakum fil an'ami la'ibrah nusqikum mimma fi butunihi kum min baini farthim wa damil mesti nglairno labanan khalisan. Yes ngono. Wong wedok ana wong saleh kok ngeduwi wong wedok, ngeduwi pejabat, ngeduwi wong fasik. Ape dari segi jauh dari fitnah. Tapi yo disalahno pangeran. Nah iki dibina wong fasik. Salah ana wong gak gelem bina pejabat, jule di ketemu kiai sing fahame beda. Yo repot kita salah nung pengiran nunjuk ngaji kue ra gelem. Tapi bareng kue gelem kok terlalu over tu seling musolam panjang. Pertama sumbangannya gue musolai je ape. Suwe-suwe sanyo omah yo kok dilapor no. Mas ini buat nyindir hukum guys ini muharram. Ya notonia ijro ya. Iya ya. Ah ngel. Anda ni kiai latihan ni panggil proses. Lain Abdul bin Mas'ud tu buat nate ngajak santri. Nong dindi buat nate ngajak santri. Alasannya zillatan ditape, wafitnatan dilmat. Masyur tengah ini kiai. Wong nak kesuwen ngajak santri. Ku suwe ku jupuk gelas silum orang meter ragilum. Midah gelas silum ragilum. Saking suwe dia orang pendere. Jupuk no cung, jupuk no. Suwe-suwe ku yulali, dan dia ini ku abdun. Dia ini ngarepe Allah, dia namung kawu.
Tapi nak kowe ora tau ngajak santri yo ora roh carane santri ku didik piye. Yus ngono pangeran. Dadi wong nak kesuwen ngajak santri. Wis santri saleh lah kiai ini saleh lah nak kesuwen. Iku yo nganti kaget tenan cara sandal rong walian yo kaget tenan. Suwe-suwe lali. Hamdani sering derekno aku iku lali. Malikno sandalku ora tau. Mergo kesuwen dadi kiai. Lho gak iki crito, maksudnya iki. Iki crito. Jadi nak kesuwen itu tetap rapi. Tapi misalnya kue kok kesuwen jadi santri amen apa? Amen noto sandal kiaimu. Suwe-suwe kue yo lali. Bareng sandalan di toto malah kaget sandal sopo. Jadi pokoknya kafe berlebihan itu rapi, nopo. Jadi sing udah Wei Abdul bin Mas'ud nak neng didiu di daerah santri gak gelem. Mergo sing daerah neguino, mergo kudu nurut. Sing di daerah no lawan fitnah terus kumalu huru jenis dilatan ditape wa fitnatan lil matbu. Ya, misalnya kita di kiai nak kesuwen, wong mobil gue nyupir yo raiso, noto oli yo raiso, bareng oli telat karek ngamuk, banyu radiator telat yo karek, terus kesuwen. Mestinya yo salam sing duwe kue kok bareng telat kok, supir sing bok. Tapi nak kowe kesu, dadi kiai kesuwen tawaduk amen nyupir, mikire menapa pengajian, iki oli entek untuk duit kondi. Akhirnya pas pengajian ra cerita hukum, cerita oli. Ketawaduk amen nyupir. Lah iso wae hukum mesti mimbeni farsiu. Wadamin iku nak iso baini tenan antara betul iku nglairkan labanan khalison sayyul lisari. Mulane iki ngaji niki Muharram niki dawuhe Mbah Mun, dawuhe bapak, dawuhe guru-guru apa-apa iku seimbang. Nang jare Mbah Mun, kaya kancane wong cilik terus gak maju. Kebakasane iku mangan sembako. Terus Indonesia sing mikir jembatan, mikir hal-hal publik sapa? Wong asing dipikir amane pribadi wae, wong kaya kancane wong cilik, anggere iso mangan ya wis cukup. Tapi kaya kancane ono gedhe terus ya sombong. Yus ngono. Mangan kaya kulon dadi kaya ra jelas. Kulon kancanan pejabat ya gelem, hamdani ya gelem, hamdan ya gelem. Sak kecekele lah pokoke urip ngono apa. Iku ana elmune, iku kanggo ngelola mimbeni farsiu. Badamin. Iku nglairno labanan. Mangane conto top iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya apa akrabe Nabi mbek Bilal ambek Ammar. Tapi ora akrab-akrab banget. Cara akrabe mau ambek Bilal mbek Ammar, mungkin ndak punya selera untuk futuhat. Untuk futuhat neng Romawi, futuhat teng Palestina, teng Konstantinopel. Baru kayak kancanan wong Kures. Orang Kures itu punya selera. Abu Bakar itu pedagang internasional, punya selera. Ada daerah mana yang belum dikuasai Islam? Umar itu selera. Mergo Kures. Lane dawuh ulama-ulama tareh, untung sing dadi khalifah wong Kures. Dadi duwe selera, napa? Jadi artinya ini, kaya apa Nabi akrabe mbek Bilal Ammar, tapi tetap ratau kandidat khalifah. Ngono iku kok angel temen rang no kowe. Paham ya? Mojo kowe pepe parek wong melarat terus khalifah ya wong melarat iki. Yo ribet kan. Gak bakas jalan tol, bakas sembako terus yo ribet. Paham ya? Tapi nak kancane nang sugih tok bakasane sembako, bakasane tol jebule ra mikir. Rakyat yo melarat. Dong ya. Yus ngono angel temen rang nopo ya dong ya. Dadi ngelola hukum iku kudu mimbeni farsiu wadamin iku kelola nglahirno labanan khalison sayyul lisyaribin. Dadi kaya apa Nabi senenge ning Ammar ning Bilal ning Suhaib. Tapi Nabi nak rembukan hal-hal besar mesti ambek Abu Bakar ambek Umar. Kok iki Kures, Kures dan tokoh. Duwe selera, jenenge tokoh ora gadah apa? Selera. Mulane Umar nak nangisi Kanjeng Nabi ku gagang ngene tokoh. Ya Rasulullah, nangis kenapa kene nangis? Mergo roh Nabi ku gegere bekas khorisun nakhl. Napa karo saiki apa? Kloso pokoke Nabi ku bekas bekase kloso sing kasar to. Pokoke kloso. Alasane Umar apa? Saya ini sering jalan-jalan ke Romawi, ke Persia dan raja-raja mereka fi naimihi mereka dengan segala kemewah sehingga tidurnya ra perlu bekas ning kasur empuk. Punya selera. Jadi kita peduline mbek Kanjeng. Bilal roh ngono ya biasa wae santai. Ais, aku ya bar ngono kan ribet. Jadi gak heroik kan. Misalnya kalau aku melarat
terus numpak mobil lelek macet. Kelangan Hamdani ya biasa wae. Wingi motorku lagi macet Gus kadung kok yo ribet. Nek nah, ketemu wong sugih kan terus ditawani genti Gus. Kan lumayan apa? Dong ya. Orang ketemu Hamdani, wah wingi kula motor kula malah waduh Gus. Malah diceritani. Roh kiai ini madorot itu santai ya Pak. Ya gitu ya, tak balik ya. Jadi ngaji ku kudu seimbang. Kue wingi-wingi Arom surat Iqra itu paling pertama. Iku yowis pinter. Yo, yowis. Saya tak tambahi tambah pinter. Iku ono ulama darani isowai hakikote iku Fatihah. Mergo awal Islam iku wis ono sholat. Dan perangkat sholat yang gak bisa ditinggalkan itu. Fatihah. Ya tapi ora usah omong nang wong akeh terus kowe koyo pinter ya ora biasa wae. Biasa wae. Ora biasa wae ora usah sok-sokan kok. Biasa wae. Cuma logikane ngono. Mulane ana wae ulama sindarane awalu suratin nazalat kuwi napa? Fatihah. Mergo alasane wis ana salat. Lah salat iku mesti masuk salat maca hizib nasor kan yo ora ngarep. Maca jal-jalut kan yo ora ngarep. Salat yo maca apa? Fatihah. Nah terus ketika turun di Madinah itu pengulangan, makanya tidak bisa kamu katakan Fatihah itu Madaniyah, tidak bisa. Ini jenis surat sing turune berulang-ulang. Balin, nerang no kuen agak mubeng-mubeng rapa hamba. Maksudnya ya iki, maksudnya takar roro nuzulu yang ini. Dong dan saya. Wes. Saya balik nih, mimbani farsiu. Wadamil labanan. Oh, Iwan Sari Bali Syarifin. Apa lah ayat ngono tok apa. Kula sering ditamu kok waduh, Gus kula aku dadi murid. Nembe hafal juz amma. Jiran semak, aku sepengalaman ya. Yes, ida samsukirat ampun sing niku. Aku kan roh pantangane Hafe itu nak juz amma ya, ida samsukirat ida nuju mungkat darat wa ida jibalu sujirat wa ida mesti mubang-mubeng. Waduh anggar pantangan Yasin, ayo fa'idahum, fa'idahum jamil latihan amu dorun, ijak khomi itun. Akhirnya, oh jauh singiku lah Gus, Gus. Ya, nak jauh sama kul huwak itu enggak lah. seribet. Soalnya pantangan jauh sama itu, sam suku wirat. Mana orang sholat, ini kisah nyata, ada imam engkek, ya engkek itu ya engkek. Sing makmume loro iku Hafid Kang Ali. Iki kisah nyata. Wong kancaku kabeh. Sing imam ya kancaku, makmume sing khasut ya kancaku. Lah imame imam debutan kepengen engkek maca Ida Samsu apa? Lah sing wong loro iki sing urung takbir. Engko ditani terus kepluntir maksudnya muntir. Tenang. Bareng wa idal mau udah tusuk ila terus mubah. Lah cek iki wis maca Fatihah wis bar takbir. Duh tenang. Jadi imamnya kebulet, kepeluntir, sing calur ini batal sholat. Iya bener kue. Iku bar Fatihah, bar macem-macem. Spontan gak ngali, bareng roh imamnya meluntir. Duh tenang. Mulai ini rauh sayang gak, pokoknya nak imam itu sing surat favorit lah. Kul hu apa lah. Tiba ngengkek terus apa? Iya bulet ya khusus. Nak moco lon-lon rawan lali. Nak cepet saja nih, nak wong hafid kan seneng cepet ya, mergolesan wis manggon ya. Tapi kan isin ya, Jumatan cepet tuh. Saja nih supaya orang lali kan cepet. Dia sam suku wirat wa idar nuju mungkat rau wadidu jibalu syurat wa idar isyaru itulah wadidu khusuhu syurat wa idar isyaru syurat wa idar nufuzi. Kan eling, nak lontong kan mamang. Dia sam suku wirat wa idar nuju wadidu. Wis eling di rumah na wong akeh. Boy. Ruwet lah ruwet. Ya jadi takarur nuzul ngoten kula balen malih. Ayat roh juga sama kejadiannya. Ketika Nabi di Mekah ya dikonfirmasi roh, ketika di Madinah dikonfirmasi roh. Lah iku karena yang tanya itu berkali-kali dari kelompok yang berbeda. Beda. Makanya rujuk wa yas'alunaka biasanya ulama ndarani kufaru Mekah, kadang disulis Yahud. Rujuke yas'aluna iku sapa? Wong akeh iku sapa? Karena takarur su'al akhirnya nglahirno takarurun nuzul, karena pertanyaannya berkali-kali, jawabannya berkali-kali. Paham ya? Nabi ora iso model koyok kowe terus. Kan kemarin sudah tidak bisa, Nabi itu ummi. Ummi itu lugu, memang bagus begitu. Jibril turun lagi, nerangkan lagi.
paham gitu. Terus niki apa annami dzalika ayatur wal fatihah wa suratal ikhlas. Karena sama di Mekah itu Nabi juga punya pertanyaan, ya kurang ajar wong kafir jangan kurang ajar tenan. Tapi mbok mangkeli iku ya ora kena, pas iku njen ra roh tenan. Dadi Kanjeng Nabi kan ngritik, pangeran kok kok watu, rupane hubal lah ta ono sing kok perak, ono sing kok emas. Oke, ada pertanyaan yang ya pangeran ku ya ora kok emas, ora kok watu, ora kok kayu, ora kok daging manusa. Malah jape wong kafir jape ya kurang ajar tapi masuk akal. Siflana robbak, amin dhabin amfidotin amnuhasin. Nah ngono terangno lek mat aja muni ora emas, ora perak, terus jenis pangeranmu materine apa? Iki tenan iku lur ngaji tenan nih. Akhirnya turun kul wawahu ahad. Wae jape walam yakul lahu kufuan. Wong pangeran kurang ngono iku kabeh. Lah ternyata mungkin apa menan zaman iki gak ono mesos tenan. Jawaban iku sing paham kan ya yang tanya itu, misalnya wong 10 ya orang 10 itu yang terkonfirmasi. Jawaban paham ya? Nanti ketemu orang yang berbeda lagi. Tanya lagi, akhirnya kan di ya yes, kira-kira ngono dong ya. Nah gue kan gak nganggur swear. Dong ya. Ya kira-kira ngono. Makanya suratul ikhlas termasuk sing terulang-ulang. Turunnya mergo pertanyaan siflana robba. Amin zahabin, amfidotin, amnukhas itu terulang. Ulang. Dong ya.